kaburban ta konoran na. Bos Jumadi sing duwe Bintaro. Ayo Bos Jumadi. Kangge keluarga besar Mbah Haji Madi. Bareng Ibu Karse. Kangge Mimi Wisnu majikan tua. Blip perna tek bayangaken waktu kula nerima undangan ana arane sampe ana potone akan are pengantina iya ana wong sigro nokana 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 lisi dada di jodone kulang sing jaga batur sing duwe jalin hubungan karo yen sampeyan bahagia kulang sing langra nokana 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 sayang nok ana nok ana nok ana nok ana nok siapa kana mau nok iin sayang nok iin nok iin nok iin nok iin nok iin ayo nok si cimani sama kina aku ribet temen tase ya mimi pail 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 Kang Bergos sampai
cekam batur sindu jalin hubungan karo kula kian sampean bahagia kula singin.